Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya boleh, berjumpa lagi di konten Mbah Yu Family. Tua-tua makin berkarya. Alhamdulillah, Ibu minta tolong tehnya Mbah Yu diatur ke Mbah Yu, karo kursine ngarep di bersih no. Engko Ibu sing nyapu. Terima kasih untuk Bapak Andi yang dinas di Polres Kediri dan Ibu Andi yang punya toko emas apa pemirsa ya, Sri Kandi kalau tidak salah di kota Kediri. Tadi malam dapat kiriman ini loh pemirsa, air minum Bapak polisi, Bapak Andi. Matur suwun nggih Bapak, Ibu. Semoga aja dingono-ngono tanduk. Nanti dipindahin dok biar gak kena panas. Saya masuk ke rumah anu Teh Mbah Yu dianterin. Nek ditimbali Ibu gak nganu ya, Nduk. Lah kok Ibu mbok kancengi terus buke metu ndi lah? Ibu mbok tutup terus buke metu ndi? Itu ya tenan ayi. Ayo. Bayi tehnya. Nah, cire mak, Bu, gak nggih kontak. Ngono. Oh, Dewi. Tak belanja, Mbah Yu. Saya tak belanja, Mbah Yu. Tempatnya Mbah Dami. Nggih. Yes, Ibu tak belanja dulu ya, Nduk ya. Nggih, kali Dek Dewi sing bagus so. Aja di unter-unter gitu ah. Yes, di rumah ae. Aja HP terus ah, Nduk. Nduk mripate anggek sembuh lho. Dulu TikTok, TikToke Mas Mandor. Ya jarake jauh ngene. Yes, pemirsa, begitulah Intan pemirsa, kandhane angel. Saatnya mau belanja pemirsa di mertuane. Ini Tante Dewi, Tumbi. Tanti celok Mbak Ida. Mbak Ida kancani. Peti. Oh, alah ya. Belanja dulu. Mbak Ida kancani, Dok, nang Mas Dewean. Belanja dulu nggih pemirsa. Hari ini para pendarat request minta sayur menir sambal panggang goreng tempe. Semoga masih ada bayeme iki soalnya masih pagi. Muga-muga jek uman. Ayo. Ayo Dik, Bro. Sebelum kita masak pemirsa, saya mau ngintil adik saya untuk kakek imangan wedhus. Mosok mau ngetok sing sarapan. Wis sampe ambyuk ngene dik peleme. Jatine sampean tukul-tukul neh lho. Iya, babati. Yo serah nek ndorone perene. Ya Dik tulung Dik. Lho. Hore.
Mbokku teko. Nggih, Pak, niki le. Ngertos mbike nek mboke. Oh, mboten enten tiyang nggih, mboten. Mboke mriki roh. Oh, ini lho pemirsa, ini cemilan nanti nggo Pak Sino iki enek panggang, enek apa bayem mau masak sayur menir pemirsa, terus nyambung panggang gak sedep. Ada mbok jak komunikasi ya, kose emangnya mudeng. Pinter. Pinter jere pemirsa waduh se. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho yentek banyune. Mbok takoki ngombe pora anger mbok kei ndere ngombe. Dek, Salwa ki ketoke nek mbok kon makani mbok munggah-munggah dibiuk-biukno ngono terus ora dikei ngombe, Dek. Lah kok gak seretan piye, Dek? Gak seretan piye, Le? Dus. Gak seretan, Dus. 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 Sak dus. Suket wangel pemirsa soalnya kan nggih musim ngeten iki makane dijukuki napa rendeng. Wit kacang garing. Tapi nek menurutku ya Dik ya rendeng ini ki nek bagi wedhus itu kayak cemilan nek awake dhewe kok mangan kripik, mangan kerupuk ngono ku lho Dik. Tapi ya sakno Mbak sakjane. Sakjane sakno Dik. Lah terus ngombe ini wong siji kok wong siji. Wedhus siji ya ember siji-siji ngono Dik. Lah iya. Piye iki? Kagun ya wis to. Tapi persediaan rendengnya dek tau ya jauh aku. Rendeng. Lagi sama dek tuku triplek kaki apa dek? Tripleknya kau kain enggak, kau ngecor kan enggak? Oh, kau ngecor kain. Duh, dek watok dek singgi dek perlu dek. Iku lo watok mang. Iku lo kayak ngombe dek keselak dek. Di kandang ini kuih kisih keselak kok eh. Nanti malam beri flu. Apa sih? Ya ya ya. Dihem lo cara monok ini. Tapi jari ini nak ingon-ingon wedhus sih gak oleh dicampur ambek sapi, ambek pitik. Wedhus ya wedhus dhewe ya. Kok nek awer pitik ndekne kena gurem to, Dek? Iya. Hari ini saya nyoteng wedhus bersama dengan mboknya ini yang punya. Kok ngangge montore kono atek-atek-atek langsung. Hei. Ui, ngono. Wis nyeluki. Wis nyeluki. Kok ngerti nek jenenge Dewi ngono lho. Ngono. Pinter jere dilem pinter pemirsa wedhuse. Wedhus kuwi pinter, Mbak. Dia yes, sing mengerti. Mengerti. Sing bisa makani. Lah iya. Wes mantuk sik ya. Dari Mbak Sang ini ngono kuwi wedhus sing tak mbokae lampu enggak. Oh iya dek, jane kei lampu dek. Tak beno anu semedi, peh wedhus eleh mbak. Lah iya sakno, jane dikei lampu dek raketang splos-plos wat ngono. Wes anu ning cedak sintrung-sintrungan pring-pringan. Iya lah gak apa-apa dek. Enek kabel. Kurang gelem ngombe. Dek-dek ini Pak Silon jaluk pring dek. Nyuwun pring. Lah iya. Sitok, mek sitok tok. Dek, kuwi gedung-gedange sapa, Dek? Oh. Ayo, Dek, kemah ning kene, Dek. Iya, kene lho resik. Walah iki diteki omah siji, loro, telu, walah cek Bahira ya. Lah iya sampai tekan kono, Dek, pol kono jembatan nanti kono, Dek. Lah piye, Dek? Awake dhewe
tuwek gawe cilik ngono sak kos-kosan cilik untuk ketenangan lho piye. Iki kan iki batasnya kene. Oh, iya. Sampai kono. Sebelah sampean kuwi nggone sapa, Dek Dewi? Wong gaduh, ketelempu iki, Mbak. Apa judulnya duduk gadungnya kok oh sitak uang kunci sitak kok bayani nanti lah peraturan negara yo peraturan negara nek kita mangklung yo iki kan pamane iki batase gone wong iki mangklung neng gone wong iku sing ngunduh yo wong sebelah kene lah begitu gih pemirsa gih lah iki pamane planding iki mangklung rene yo iki kan tanah sampean. Yukin kok sampean sing ngunduh plandinge ngono. Ya iki critane ngene to, Mbak. Biyen iki sakjane para rene berhubung enek jatine. Ndek nek mayong rono. Iki engko karepe dhewe nek wis bar ka ditotori terus iki parake ben parake rono. Wis ayo pulang pemirsa. Iki biring kan wis gak gini wah. Urek jati, kayoman jati. Kayoman jati. Ayo mulai. Iki pokoke 30 lho. 30 loro apa 30 piro, Mbak? Persiapan hari tua pemirsa. Sapa ngerti sok mben sing ibarate kono dinggoni anak-anak, kono dinggoni intan. Terus aku yo melok intan Dik. Lah melok sapa? Lah Indah wis karo Mas Dimas. Lah gak popo sapa tak elokno. Wis melok intan ya aku wis tuwek. Tak elokno piye? Apa lah pemirsa. Lah iya. Ya pulang. Kurang diurut. Udah ya sama foto. Cuci urut. Bota sampai mana? Bota ini. Gede di bota. Itu gede berapa ini? Suci mah kesot ya. Oke, anu iki iki timbohno iki kesot. Bonus ya. Bonus. Dalam bayi. Niku nganu kok e napa? Ajeng mendhet kulkas sing ten mriko. Selamat datang pemirsa. Selamat datang para pendarat yang baik banget sampai ini dia makan gambang ini Mak Maja Maja ngakum beras oke dia ada ini Majid Jermawan bu persana jik anget dicopkan yang ini cendengan oke tak cukup ini Majid Jermawan ini awar-awar kok nang brontak yo lek sung yo. Lah ku lanang iki. Lah. Kok jek kok dugar-ugar ngono kok. Oh nggih nggih. Ngono mang nek nang kowe ngono kon kandakno. Oh nggih nggih nggih. Lek ten kandange tesik nganu, tesik wombu ngono jenengan. Oh halah. Wis engke dituncang nang lapangan. Ngono ya lek sum ya wong yo kok rame ya lek sum gak bisa soalnya ambrol. Oke lek sum belum jagunge tak delok nggih niki jladrenan napa Mbah ya cipir. Oh nggih cipire kurang nggih nggih selamat bekerja. Lah wis disuwuk. Lah ini sudah dapat pemirsa gedung luweh yang jatuhnya mengkurep sama melumah. Jadi tak eling-eling yang kecil ini nanti tadi jatuhnya mengkurep, yang satunya melumah. Nggih, udah dapat. Terus ini wis dapat kerupuk juga. Sekarang aku tak anu bikin kayak kopi Pak Silo. Panggang cek ini freezer ben anu dulu ya pemirsa freezer
Ini mau jangan menir waloh bersama Makja. Sayur menir. Dalem, Mbah. Walah nggih, Mbah. Napa, Mbah? Nanoke. Nanok mbek Nini. Nanok apa ora jenengan? Iya, roh kancane Nini ade. Oh, jauh. Enek mbakku krungu nanok. Alah nggih guyon ngeten iki pemirsa. Nyayur menir karo waloh, mana ide ya di gawe kolak sesuk ya mak waloh. Anu ada yang request. Ada yang request apa mak? Ada yang request. Piye mak? Nek sisa suruh mukus nedang pendarat. Oh iya. Oh iya iya iya. Oh ini ada pendarat baru pemirsa lah iki. Mbak aku kok melok tulis ning daftar. Liane ibaratnya untuk 10 dino sama untuk separuh tok. Lah munculnya nggih munculnya arang-arang. Heeh. Lho, iki malah anu iki. Iki sewan iki. Iki bookingan iki pemirsa pendarat satu ini. Nggih payek, nggih payek. Eh, mak, mak. Niku nggih enten sing tanglet. Lho Bu kok enggak ada kembang napa kembang kelopo? Belum waktunya pemirsa lho. Terus ada kembang goyang apa tidak? Oh ada pemirsa lho ada. Lho cekane wes. Eh goyang-goyang disoting ya. Oke siap nanti nek bergoyang-goyang disoting. Pemirsa tekok mak. Terus jenang dadah ada lho ada pemirsa. Tape yo ada lho. Ada ditunggu nggih pemirsa. Mbah Yu yo ada itu ginuk-ginuk. Eh saiki cipir lho yo. Citane nganggo tutup anu tutup aqua. Lho iya mak iki jenenge kreatif kok mak. Jadi pemirsa. Iki Mbah Ya sama Mbah Ya. Goyang-goyang. Goyang-goyang. Lho, soalnya nek gawe digoyang-goyang. Warnane cuanti yo. Ijek jenang, ijek jadah. Kucur lho, kucur pemirsa. Lah nggih. Tape. Tapene dua tahap lho, Mbah Ya. Mbah Ya, piye, mak malam. Lho berarti tumbas kelopo meleh Mbah Yi ngut kembang tebu Mbah Yi. Wis pinteri kok. Oh. Nggih nggih. Nek aja cerek mengko. Lha piye Bu? Mbah Yi. Tak rodong. Eh rodong iki mung tak tekan ke sana ngene iki sampean. Wong nggih mak niki Mak Amit. Brambang ri. Sapa Mak? Mbah Adam Suseno ya kok. Wi inu lho Mak yo. Mbah Adam Suseno Ceko. Ini pemirsa. Jos tenan kok Bu. Tembange tok emak 5 kilo. Jene lodong pun ada marane kula. Oh nggih niku tak resikane sisan. Kula buake pun anu mlempem kok. Nggih kabeh buake. Kembali lagi ke pasar induk pemirsa, guys, dulu iki. Toples dan lain-lain. Iki blonjole kurangane ya nek kunir, godong serai dan lain-lain tuh pemirsa tempatnya Bu Nini pun tinggal pulang. Matur suwun nggih Bu. Wis selesai. Sip. Nana niki bantu. Heh. Anak cantik jare. Blonjone, Mbah, saking pasar rindu. Loh, pemirsa. Pakailah helm. Dari pasar mencari toples dan kekurangan-kekurangan loh. Jadi halo mana baru pemirsa pun mateng monggo dar tak malam lah geng monggo Mbah Ya
daya burung. Oh iya. Kula tak nggih repiyu sayur menir ngon. Lah cantik cantik wis dadi nggih nggih nggih. Anu Mbak anu Mbak. Mbak Indah tak teri ya. Mbak Indah. Anu Mak, Indah ora entuk mlebu pawon. Wis di penjara. Dalam. Oh. Oh, maksudnya pun dipagri Mbah Man. Nggih, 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 dipagri. Rasane ngantene mbati gendruwo, nek mlebu pawon. Kompor nggih, Mbah. Maksudnya pawon niku kan dek biyen kan pawon lemah ngangge kayu, ngoten nika to. Yo pemirsa monggo sarapan. Sayur menir, wih aku pengen mams ya. Terus jangan panggang. Tuh, nih pemirsa, aku tak anu ke belakang dulu deh pemirsa, tak cukup. Eh piringnya masih enak sih, cukup tripod, Rezo. Oke. Jangan pun dahar bayi. Menikah pun enten teri, pun enten wijen, pun enten nggih, enten kunir sak kilo, kencur. Terus napa wong nggih lali aku? Godhong salam, nggih jahe sak kilo, dong serim pun sedaya niki lho. Kok ngenteni repa suwi, cah nomi suwi kluwat-kluwet budhal dhewe ae. Nggih. Alah pinter cah, bantu-bantu tante Dewi Sumbi untuk motong-motong kacang arep dinggo payek. Dadi dinggo dinggo marani nganten pemirsa, ana payek kacang karo payek teri. Teri. Ngono. Gak terenggile. Alah pinter cah. Cah. Iki mang wis enek pirang jam ndok ngetoki cilik-cilik ngene iki ndak angil Mbak. Sampai ta wae. Iya. Bayang apa kacang. Mak madep rene, madep rene. Eh kacang iki lho lembut kayak gini lho Mbak. Wow. Sangat mungil. Mungil banget. Wes ndang ndang tutup dok, tutup videone tutup. Ndang. Cus. Cus. Wes ibu wes penting cuci tangan, cuci kaki. Aku tak nutup, jejer ibu tak nutup ya. Demikian pemirsa konten Bayi Family hari ini. Ibu mau mbok golek itan. Ada ilang ning ndi ngono dek suwi ning ndi. Terus piye ibu ning ndi ngono? Ibu ning ndi kok ilang ya? Digowo curut. Tunggu tinunggu yang terbaik ibu blonjo ning pasar. Tunggu tinunggu yang terbaik untuk jenengan semuanya yang saat ini mungkin lagi sakit, semoga segera diberikan kesembuhan. Untuk pejuang garis dua semoga segera diberikan omongan yang saleh dan saleha. Selalu jaga kesehatan. Intan pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Iki kok dikasih judul apa, Dok? Judulnya apa? Judulnya gak eroh ngono ya. Judul dari Intan adalah gak roh. Cus.